Dasare ya wis kangen to Kong, sore suwe ora di barate iki yo digendhangi iki yo. Heeh. Marake wah jan kangen tenan aku nek iki ngapusi aku. Umat ki waduh. Mau ki ya aku mergane lek ku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Anggit? Karo bapak. Lah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngundang sing ngedram Anggit lho wis. Ya Kong, ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendhangi ngaturke panuwun tenan. Saya dalu aras apyara sorot lintang kanggo bedam tete sunyo madya ratri lumrang gandaning puspita
putyaniro sang dijawara brangan lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang bocah bajang ing angin sireping ngarko kumantos sing dalu during ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangwang pratangga pati ingkang jungdul saking Prawetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung marendine bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wan cirus ngancik gara-gara
Wah, Jan. Kendang mulane kok kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane kok sanggerono dung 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 grendung dah. Wah, wis mati mburiku. Wah, jebul mamantri. Mamantri ya. Yo. Dasare ya wis kangen to Kong, sore suwe ora di barate iki yo digendangi yo. Heeh. Manake wah jan kangen tenan aku nek iki rapusi aku. Umat ki waduh. Mau ki ya aku mergane lek ku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Anggit? Karo bapak. Lah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngendang sing ngedram Anggit lho wis. Ya, Gong. Ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendangi ngaturke panuwun tenan karo Mas Mantri. Heeh. Tur ya wis. Nek ya wis padha iki mau rokoke endi ya padha jan. Ya sadadya. Mengko iki. Nggih, mengke lho. Lah ora ana rokoke Mas, Mas. Om Kiswan rokoke 3. Ya karo nilai mau sing durung dipinangkani mau apa wae. Ana fragmen Bandung Bondowoso. Terus ana bajing loncat. Oh wis ding bajing loncat wis ya. Berarti mung kari fragmen iki. Ora bajing tikus. Heeh, fragmen Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Heeh. Heeh lek kuwi Mas Mantri anu apa? Rul. Jarume super Mas Mantri. WA jebul tak kira ki ya arep ana saweran meneh jebul meng kuwi. Ora ngedeg-deg. Ya berarti iki Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sik apa sing ya diselingi lagu-lagu sik ben ora langsung fragmen Gong. Heeh. Pokoke aku tetep kudu metu rang langgam tengu lho. Nggih. Langgam tengu.
Langgam tengu ki sing kepiye kan sing kae lho. Alah wis kuwi lah pokoke aku pengen aku krungokke kuwi favorit. Saben dina tak setel. Neng tak tak volumenya tak cilekke pol. Iya. Sing nyanyi sapa Gong Kang Nyekar, Mbak? Mbak Orisa. Mbak Orisa. Rengu. Wah. Ajeng diserampatke napa, Mbak? Ya engko terus bar iki lagu duet, lagi fragmen wis. Fragmene enggak yang baru saja. Hah? Yang baru. Yang baru? Ya. Aku urung ngerti sing baru kuwi kaya ngapa omong aku. Iya. Wah, jan bindeng ki marake angel dinggo nyuwara dhuwur sithik wis ketetet-tetet. Wah. Obate apa ya obate ya? Aku ngerti. Obate ki sok sing muni aku ngerti Mas apa? Sesuk ya Mas ya. Oh beres. Pembicaraan boy. Boy ki piye kuwi? Tegese iki dalam lingkup pengrebab pengedram aku karo Wahra menyang wong siji ra teko. Aku ra melu. Melu apa piye? Ora apa-apa, arep melu. Rengu nggih Mbak Orisa nggih. Nggih. Nggih ngagem. Oh nggih, mau enten wekas Mas. Nggih, Boleh. napa? Mau enten ingkang badhe nembang Pak Gombloh. Nggih. Nggih. Mbah Gombloh. Oh, nggih. Ajeng nembang. Nggih. Minggah. Oh, nggih. Sah mboten. Dalem. Parengaken mboten. Nggih, monggo mboten apa-apa, monggo. Nggih. Nggih, sakniki napa mengke? Nggih. Wingi, Mbak. Sakniki nggih mboten napa-napa. Nggih. Monggo, Mbah. Mbah. Katuran minggah. Nggih. Panggung. Kek-kek pun sari. Ah, nggih. Mbah. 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 Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih, mpun. Nggih pun rengu mawon niku wau. Nggih. Monggo, Mbak. Memanise merak ati gayang man. Ayo do kayang dhewe-dhewe. Heeh. Kene nonton kono wae po yo. Kayak ning pasar to. Kene sing nonton kono. Ayo. Yo, wis wis ra masalah. Wis ben do gara-gara dhewe nek kono. Nek kira-kira ana sing gabut arul dikamplengi kuwi. Ana dienggo bahan. Wis temepak to. Ah oke. Beres pokoke. Sip. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Macak. Nek Mbah Geter lagi utek-utek HP. Wah. Nggih, nggih Mbah. Ganda slow
temen Tito Nggih, monggo Mbak Risa. Waduh, Mke Juan ki ya wis jos. Kowe engko kira-kira ngarepe Mke Juan kleru langsung pres ngono wae. Siap. Pokoknya sak kamplengan 1.000, oke? Ya, oke. Niki wonten pamundutan Nggih, Mas. napa pamundutan napa? Sekeng berkat berkah kawat. Nggih. Ngersakaken sesideman. Sesideman. Nggih. Oh, nggih. Hah? Ora oleh? Oleh. Sesideman nggih, mengki dipun pinangkani. Nggih. Ah
banter mongko dhisik yo. Kena kang Nggih, sampun dipun pinanggani. Wau, napa wau? ngersakaken sesideman Nggih, sisi deman. saking berkah kawat. Wah, nggih. Nggih. Ajeng Framen riyen mawon. Oh, guys, sisi demane Nggih nderek mawon. nggih ngaten niku mawon. Bintang utamane Mbah Wonde. Iya. Framen Batu Bondowoso Mbak Tatin kali Mbah Wonde gandeng Mbak Tatin sampun kondur nggih diganti. Ki arep apa sih iki? Sesideman. Oh, sesideman ya ora apa-apa. Heeh. Sesideman sik terus ya dipinangkani. Dipinangkani. Nah, niku. Kedap. Sesideman 2 orang. Ngono. Ah ini yang berdua 1 2. Yang baru gitu loh. Yang baru. Wajah baru ki. Kudu nganggo perkenalan, Mbak. Mike, Mbak. Ah nggih mriku njut nah niku apa? Lah tak kira jenengan nyuwun Mbak, napa? mikrofon ki lho, Mas. Mic. Mic. Cetane iki Wis mic ganti jeneng to. nek mic aku ki pikiranku tekan ngendi-ngendi, Mbak. Tenan. Piye? Jumeneng. Ah, iki jumeneng. Kali Mas Fike. Lah, wis. Masuk akal. Lho kuwi kae. Enten embel-embele iki, Mas. Heeh. Wah, wae lho. Oh, Mas Bika. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Terima niki. Sisi deman. Oke, beres. Duet. Kali Mbak. Mbak Indah wae iki. Ya berdua wae ya. Berdua. Oke. Masuk akal. Oke. Monggo jumeneng. Oh, katuran jumeneng, Mbak. Alah. Sitoke. Bawa mboten niki. Napa? Bawa mboten. Derek. Bawa mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa. Rukun. Wiwitane, Mas.
wiwitane Anderek sang kepek anderek sang aku kepek beda ya kepek pekek priya gabus yo priya bagus Cos bayar kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus ngayung-yung sahadate selendang kuning waduh kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngungrung marang bendara Dyasulistia pijer ngincangake alis rukun Islam Mamantri terus noso sideman luwe becik paten ana timbang waduh liwat kincanging alismu rasa Muslim sar yo swarga
Rahman sampun dipun pinangkani. Budi bodongan. Niki gandeng mau kang nyuwun fragmen Mbah Wondo kali Mbak Tatin. Nah, Mbak Tatin sampun pun kondur nggih. Digantos Mbah Wondo nyanyi duet. Iki arep duetke Mbah Wondo. Iya. Nggo gantine fragmen. Duet lagune manut sing penting duet ngono. Iya, Gong. Sepoti, disepoti, sepoti dong. Ayo. Ayo Mbah Wondo, yuk, yuk. Kaya wong Ah. Sugeng enjing Mbah Wondo. Nggih, piye le. Nggih. Pripun, Wau lak request-e fragmen. Nggih. Nah, gandeng Mbak Tatin sampun kuntur nggih. Saniki duet. Duet. Nggih. Nah, kira-kira mungsuhe sapa? Nggih. Milih mawon ning nek kula cocoke pojok mriko. Karo Simbah. wah, padha apa sing tuwa. Ah. Esuk-esukan ki nek tuwa mung gari jegal klekarke bruk rambung. Ane aku ki wong ra iso nembang lho, ra iso nembang. Apa Bos ya? sing penting Apa yo? Rondo kempling. Yo ora waton sah. nggih. Ampun parang nyawer 500.000 kali. Apa-apa. Aku seneng wis saiki. Aku wis sak suwene iki ora guyu iki mau guyu mergo panjenengane wis gelem munggah. Matur nuwun ya, Le. Matur nuwun. Nggih. Aku nangis ya. Salaman. Alaman. Sik tak kei rokok. Nih rokoke. Lho, Tak keke kowe. Lho aku mung rampok tak keke. Nah. Tenang ke, aku tang 30.000 ya. Nah. Ayo yuk, ngatek yuk. Ayo. ah, Misake. Tuwa. Esuk-esukan nek tuwa-tuwa ki mung klasikan kae. lagune aja napa Mbah Wondo? Rondo kempling wae. Oke. Apa? Nah, yo iki tuwa do tuwa. Rupamu ki nampa, Ban? Aku ki semlang ngeket mau ki nek nyawangke sembahan ki semlang. Mengko nang omah ki ora perlu kedadian apa. Sian. Suarane atus iki. Aku Sa pede. sabar ya nok Cahayu sabar. Ngragani cah nakal ki repot. Nggih. Ayo. Oh siap. Siap. Geter kono rak bar ngasta. Bak. Bar ngasta. Tenang le engko tak sawer kowe. Ayo. Ya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren mek ora numpak taksi dewekan apa ora wedi bang nganggur kula purun ngandani Laras mas alias kebetulan yo heeh lan
sing kuat kok yo aku sing kuat. Yen purun Mas enggal-enggal rencang tekan ngomong Sing nembang terakhir kasepuhan iki ya. Lah iki tingkat kasepuhan. Mayang ya kasepuhan. Nggih, matur nuwun nggih Si Om. Nggih, sampun. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami yalah. Nggih. Ya, karing bacotke ngrampungke lakon. Lah kok dadi iso ganti iki mula bukane kepiye, Gong? Mula bukane. Sore mau ki aku lagi tangi turu tiba-tiba ana telepon. Piye? Kring. Sapa ya? Bulan aku Keswan. Om, iki aku oleh telepon saka keluarga Mangkusuman, saka Pak D Bima, rene lakon iki durga ruwat. Gading kuwi durung saate. Nek nggon teh secara teknis tetep mampu ning durung saatnya. Siji durga ruwat kaya Dewa Ruci barangnya terus Brontoyuda iki nek wis duwe anak lagi kepareng. Lah mula aku terus didadak iki mengko wis kudu ngrampungke lakon. Heeh. Ya, mengko iki naskahe sing gawe dudu aku. Sapa? Sing gawe Mas Ipan sing demung kae. Iya. Ya ming weling nak nggon sastra karo nggon bantahe iki apik. Paning ya sesuk meneh iki dinae keterangan. Kapi apa kalikoke wedok apa lanang ditulisi.
Andalah sing Raden Wayang ora ngerti kalika ki lanang apa wedok. Lah ngetokke buta mongko kudu wedok. Nek wis ora apa-apa wis diralat. Ha iya ya mula ya kudu sok ngapalke lakon-lakon ngono kowe Sendro. Ya. Wah matur nuwun iki adikku mantri sih kepareng berkahi. Heeh. Ya cek-ceket iki wis jam engko sing baku ki ana ruwatan barang langsung sapa Mas.